Assalamualaikum genduk niken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune Pak. Rawuh jam piro ning daleme Niki Pak Marno? Jam pinten Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni lho Piyai semono kabeh iki fan niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sak menten kean niki ngentosi kula to Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, dadi Piyai mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci ladan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernae putumu lho Pak Degareng. Oh, Putu. apa ya? Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelairane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lho ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lek nyapa? Tuti adu tamang. Lek nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku nggur kuwi tok. Iya. Lah tuti iso diinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Berarti dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatin wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku kan cara bahasane ngono lho Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir di lambo. Nikan yo. Oh, ki cah iki sik enom ya Lah sampean yo suwi ya lek duduhe. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lek sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane? Kuwi tok ha iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kan legae ning kae baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti syukuran. Syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne Reng. Pak Sumarno bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus nikah. Ay. Pak Sumarno nikah. Ora. Terus diapake lho, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut Niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit.
Pak Sumarno ki ora nek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki ya sapa? jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Ik Sing sumbing iki bibir. Lah mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didom-domne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan ati. Heeh. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karo kowe ya Ken ya. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lha Kadang sempake dikene genteng iso. Kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sina Widodo ugi rawuh. Waduh nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat kula namung matur. Pak anu Sumarno namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng. Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak. Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Nelengke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo. Ora nyeneni ngene. Apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe. Niken lek ora ngerti. Desa kene lho. Kan desa kene Sina Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Hei. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparinge sinten iki? Oh, mosok jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Iki kurang siji kan. Iki dicangkek sisan. Iki. Lah terus apa gitu aku arep minggat Pak piye kok? Oh, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tolong gawake miku ya, Pak De. Mbae ya manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Pun sampun matur nuwun. Ya nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen. Nggih nate. Jebul kan nate. Nggih Lah, nate. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Nggih. Sing klasik dhisik ya. Nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sina Widodo mriki. Niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau. Nika dada. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareye kulinamu kepethuk taslim.
Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Iki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niku lak beragam. Majemuk enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng ngestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin nggih. Dadi warata tanpa selo ibaratipun sedaya diaturi hiburan Mas. Inggih mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken iki ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak cucuk. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen. Ngersakake ayang-ayang Nduk. Nah, nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Ayang-ayangan kerep aku. Udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Nanya apa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Aku kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Nanya apa? Mergo saiki lagi tutup. Wah iya. Pak ngono ki ora perlu digagas wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih ngoten. Wis to Mas. Dadi aku malu ngomong neh. Rene Nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marem. Ya, kaya ngene. Golek dhuwit Nduk, ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo Gareng, ambune wengur kae. Ambune badhet, Pak. Kene tak resikane. Ambune apa? Badhet. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, ta. Lambung komplit. Ababe rodok piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah kuwi. Aku jane apa? Ngempet Pak ket mau. Ngempet to. Lah ya tak sawengi kok kudu mutah ngono awakmu. Anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok Mas. Aku ya kemringet. Tak lapane remu kene ndang dagangan iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Iki. Lho. Kuwi lho kunci omah. Lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing ketalan kunci griya niki sinten nggih beto kali. Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih Pak. Pak Kari, Kang Asto Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari niki. Ayo Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik Musim kekuatan mergo sik bacutan. Genti artise Madangkara genti ditambahke. Lah ya ngopo iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Coba kaya. Ngateko Nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamadan daya dinayan, ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas. Nggih Mas leres, tanpa kerukunan sinom widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah, niki pun jumeneng lari kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu? Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real.
Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki kaya ngono nenek moyange kuwi mbahku dhisik. Kowe omong apa? Loh, tenanan desa-desa jenenge Winong kuwi sing mangestoni aku. Oh, simbahku. Ndak, bercanda. Kaya anu ujug. Ya, asli namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Iki iki mau gugur gulung wis. Pripun? Lah iki kok nyanyi apa? Urung iki mau supote iki jumeneng ngono kuwi lho. Iya. Heeh, ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe karo minangkane pamundhut ya karo tetembangan. Nggih, leres-leres. Ngiras-ngirus. Nggih. Iki Birgita pun rampung anggone toto-toto. Tur sinden sakniki niku nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik nggih Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drat atau kedudukan yang tinggi. Leres, nggih. Iki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Nggih. Supaya tetap lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinamwidodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat mila ngaturake lestari. Lah ngono kuwi. Tak goleke dalan panjenengan. Iya. Iya, ini nggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu? Apa? Nggak ada. Apa? Nggak ada pamundutan apa gitu? Atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake. Iya. Lagune sing mat-matan termasuk iki mau. Lestari. Gugur gunung. Gugur gunung. Oh Sinom. iya. Nyamat ki mau lah. mari kangen nggih. Diselang-selingi karo model lagu saiki. Lestantun iki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari ya lestari ya lestantun. Aku Guru Dwijo. Lestari ya lestantun. Nggak boleh lah judul tuh ya lestari ya lestari. Ya karepmu aku Dwijo Waragono apa Pranatacara kok. Bisa ngikuti to Pak Gareng? Iki suwan apa meneh? Piye Pak De Gareng mang komentari? Bab napa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumone ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi ki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Leres. Nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kaler. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik macal, sik ngempet nguyuh barang lho.
Kuwi tenan terjadi. Kuwi yo kerja. Tapi jenengan nate kebelet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lho piye? Lah kuwi anggere jengone lek duwe aji dhewe-dhewe duwe apa ki jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan. Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal-medal menawi sampun dugi ngriya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho Mas. Apa ngenteni ning omah? Kowe mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat ki modern. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Basa Jawa. Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan. Gamelan, game, len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane apa ora dosene aku dudu kowe. Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geder. Lah sampean dudu ngapa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong ki kudu kerjasama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawahmu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar kok urung. Aku ki ayu kayak ngene iki tapi ra ndek pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, gampang diapusi. Lah masalahnya aku kira gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem diapusi. Lah nyapa? Ya mau. Gendang duwe pacar. Aku mau pacaran sih. Terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar masih pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2, Sing ketelu, gelem rekoso. kepapat. 3 wae aja 4. Yang keempat itu harus jujur. Nah, Itu yang dicari. Wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Isih siji sing penting banget. Apa, Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Oh, Ketoke berarti aku nang semua kene takut kemaki. istri.
Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada dua wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ya wedok. Bojo wedok napa Lah ya bojo bojo wedok lanang? lho. Bojoku wedok ibu kek. Ah ya bojo ngono kok bojo wedok. Apa kok ya ndek bojo lanang? Iya. Ayo. Ngono Ning kuwi. ya ki karo belajar membelajari siniken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Umur ana tengah. Hari ini kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti rung duwe KTP. Uga, ngurung foto KTP. Ya ya ning hati-hati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Nggih. sing hati-hati. Nggih. Irenan niki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa nggih. Sing halus napa Pak? Sing halus sik mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Nah, ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa, srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa apa-apa. Bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo Oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya Sandiasmo. Iki sing nulis iki bapak. Bapak. Sing nulis bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh, oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki nulis. Konoan dengkulmu mlocah kira. Ki dalang Cahyo Kuntadi konoan ora. Iya iya iya. Oh lho, nang KTP tulisane konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo pangkur nih. Nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Timen Buddha yang rembaka Mas. masih nangling cahyane roka heksi Nih. Nimas mesti kaning jantang Kan? kanya kang saking Kenya saka Ndawa tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa? salawi reng nambang beksa waska cakep linambaran jiwa tama Terakhir Dri. driya sumarah mring Gusti Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apa to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya Pak. Lho, Jadi Nduk kaya kan gelem, bawa Pak. niku kula teng pundi-pundi mau dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya?
Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, Pak? Lah bapak lek ngono Bapak nyuwun napa to, Pak? Bapakmu ki royalno ngono. Ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa, kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamu ya Pak Digareng. Aku gawekno sik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh, ta. Nggih, esuk. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu. Oh, anggere kancane katut entuk rezeki kok. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Guna. Kok Sadi Guna? Sandi Asma. Asma ki lak megeh-megeh. Sadi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sadi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Ah iya, brimob malian. SK iya. Lanjutnya apa nak Cahayu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Pokoknya bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Dan karyane sapa ta, Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Sabdo. Mbak Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku ya gumun ya nyatase bocah iki rung lair lagu ki wis di gawe ning ya dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Enggak ta nek ngono lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita. Sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barange sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik, Nduk, bar iki pisan kas ya bar iki ya. Ya, Ora apa ya? Nggih, mana, Pak? Selane nong winong ayo nong. Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Urung tau dolan ning Winong to kowe. Wilayah to? Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana to. Ana ya. Oh iya. Wah. Nggih. Tahu itu duit kok ana apa. Ayo. Ayo nong, menyat nong, menyat. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, nerima, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Gimana ya? Jujur yang kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir apa piye? Halus. Ya ning ngene. Ya wong, ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mulai ya ndang nikah. Ampun. Lah iki kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih. Wis nikah. Derek. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya, nggih. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan. Ayo. Ya, aduh. Sake Mbak Wir diklangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sing kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu lho Pak Jan,
kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh, Pak. Ditutkan. Iya, ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh, Pak, sampean. Ya koyo ngono kuwi le gemati karo sampean nganti koyo ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabung. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul, Mas. Ngono kuwi sing apik. Ya ampun manise, Masya Allah. Bocah edan ora winong iki ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nong dibawani nong, kok kaya apa? Nggih. Terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet lem momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan benjing. Amin. Taun ngajeng nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin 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 amin. Nggih. Lanjut nggih Pak, lagune sing jigra nggih Pak. Nggih, nggih manut kula nggih Pak, nggih nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule yo iso goyan cah iki. Apa? Niki kan iso Ya goyan. iso, kan juara siji yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye to. Lah awakmu ngopo? Oh, aku nonton. Lah. Nggih, apa nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, rancaan ayo. Nyapa terakhir nggih. Hei, sing diarani suwuk batrentek ya iki. Kowe to cili-cili ilang. Ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. Iki mau mendadak. Oh, boleh. Tapi grup Madangkara ini selalu ready. Aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya Pak De. Jam dadake siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, monggo bareng. Bir, Katresnan sejati ya Pak. Sejati ya. Ayo Mas langsung Mas. Titik, ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, ada Mbak Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen iku tak sawangi wae. Tanggal 15 Padang. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 Padang jingklang bulane bunder sasar. Pade sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang ana sinden ngene. Ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng kok yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Niki. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yuk. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Ket dewingi dereng anu ya Pak. Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhok lho apal-apal daden. Tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanyi. Wes kono. Yo. Oke, kanca-kanca pengrawit oke to pisan? Sudah. Oke, yo. Oh, iso. Sudah ready. Monggo, Purba sejati. Katresnan sejati. Monggo, yuk berpacu dalam melodi. Oke. Terima
Terima kasih anak-anakku semuanya. Kompak Mas. Nggih, genduk niki kan matur nuwun ya, Nduk ya. Matur sembah nuwun, Pak. Ya. Pak Digareng. Nggih. Doa yang terbaik untuk Bapak Sumarno sekeluarga, monggo jenengan paring kawuh. Nggih. Sami-sami nyuwun Pak Sumarno sekeluarga mugi kalih sing rubeda gudha rencana salara miwah tansah pinaringan sehat, rahayu, wilujeng, kathah rezekinipun, bahagia sak keluarganipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Pak Digareng. Nggih, wonten lepan nyuwun pangapunten. Sami-sami. Sagung para lenggah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi anggenipun mirsani wayang ndadosaken barokah tumrap sedayanipun. Nggih. Ya Nduk kae Ndoro Permadi kae bingung